Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kamis Pahing Surya kaping 18 bulan Desember tahun 2000 selangkung. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Galatia 3 ayat 18 kanthi jejer kabungahan lan pangajeng-ajeng anyar wonten ing Sang Kristus. Galatia 3 ayat 18 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawi tahun 1999 lan kuwaos ayat 18. Ing bab iki ora ana wong Yahudi utawa wong Yunani, ora ana batur tukon utawa wong mardika, ora ana wong lanang utawa wadon, awit kowe kabeh padha dadi siji ana ing Sang Kristus Yesus. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Maranatha. Amin. Minggu Advent kaping 3 menika asring diarani Minggu Kabungahan. Wonten ing tengah-tengah mangsa nengga mapak rawuhing Gusti, kita sedaya minangka pasamuan kaundang boten namung sabar nanging uga ngraosaken kabungahan ingkang tuwuh saking pangajeng-ajeng. Rasul Paulus wonten ing surat marang pasamuan ing Galatia ngelingaken kula lan panjenengan bilih kabungahan sejatos menika boten namung gumantung marang status, latar belakang utawa aturan-aturan ingkang lawas, nanging saking kasunyatan yen kita sedaya sampun dados siji wonten ing Sang Kristus. Ayat menika ngandharaken kanthi jelas nalika wong wonten ing gesang menika wonten Sang Kristus. Sekat-sekat ingkang riyen saged misahaken manungsa saged runtuh. Boten wonten melih ingkang langkung luhur utawa langkung alit. Kabungahan wonten ing mangsa Advent boten namung kabungahan nangga Natal. Nanging kabungahan amarga Gusti Allah nglairaken gesang anyar ingkang nyawiji. Wonten ing Sang Kristus saben tiyang ditampa, dirangkul lan diparingi martabat ingkang sami. Ing wekdal Advent kita kadang tasih ngraos kados tiyang ingkang kesandung dening pepeteng. Pepisahan, rasa boten adil lan rasa boten kaanggep. Nanging pangandikan menika dados panglipur. Gusti rawuh kagem ngowahi saben pepeteng menika. Rawuhe Sang Kristus betok pepadang ingkang damel ati bungah. Mila monggo wonten ing mangsa Advent kaping 3 ngajak kita bungah kanthi cara ingkang prasaja. Bungah amarga kita sampun nyawiji setunggal kalih Sang Kristus. Kabungahan menika saged ketingal wonten ing tumindak saben dinten. Purun mirengaken, purun nampeni lan purung sesarengan lumampah sanadyan benten-benten keyakinan, benten-benten pemikiran. Wonten ing kahanan napa mawon pangajeng-ajeng menika boten muspra. Amarga Gusti ingkang rawuh menika Gusti ingkang nyawijikake lan ngrimati saben kita. Mugi wonten ing mangsa Advent kaping 3 menika kabungahan saking Gusti boten namung kita raosaken wonten ing manah, nanging uga saged ketingal wonten ing gesang saben dinten. Minangka pratandha bilih Sang Kristus sampun rawuh lan terus rawuh wonten ing tengah kita. Tuntunan panyuraos. Napa kita sampun ngraosaken kabingahan kang sejati wonten ing manah kita? Pandonga. Duh Gusti ingkang kawula sembah, mugi paduka tansah paring kabungahan wonten ing manah kawula. Mugi kawula dados tiyang ingkang tansah
purun kagem mirengaken sabda paduka. Mugi kawula dadosaken mangsa Advent kaping 3 menika dados mangsa bungah. Mangsa kagem ngluhuraken asma paduka. Matur nuwun Rama wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.